Marmut enak kurang ya marmut. Galak. Galak. Galaksi, we pupuran, tuku rujak terus rene. Ojo le, jangan acak menye-menye. Wong ora malinge kok isin to. Kok ora menye kok malinge diingeti wong anak-anak wis tuwek barang anak-anak ngono piye jal. Ya. Malah dipikir edan, meledan. Nah mbok dusinan ketok. Anu lho, yo nukono rujak barang cek. Cek rapopo wis baradus, tuku rujak malah mbok kon kukuran. Tahun iki ora enek karena apa, Di? Acak-acak ucah we acak bro. Menye-menye. Latihan karnaval kok karnaval ora dibayar gelem lho dioneh-oneh iki ora gelem. Ya karnaval kae kan akeh koncone lha iki dhewe kok. Yo bener koncone wong iki. Iki dhewe iki. Benjamin. Seru absen teman-teman. Aku ini kadang ini kok, gue nek kenemenan ini gue anu, pas wayahe anakku lang dulu di ngerti koncone-koncone sekolah anakku malah dibully tau ini gue. Murah ini malah api, terah bapakku sangar kok. Kok bapakku sangar? Yah muwi. Ecek nih Cahyo, menye-menye setengah-setengah coran. Nah, itu dulu WWJ anu apa ke? Gak imbang doran. Gak sah. Pertama. Jatuh aja ke Ultraman. Iya Ultraman. Kenapa rontek? Lek jamin ngurung lek jamin sabar lek jamin ya Allah. Mas koi anam Mas Ripna terima kasih. Pak Ripna mah hati Pak Ripna. Masa das kok berkat. Sekarang nali double tantoran. Kecap botol kecap. Lek jamin, buk nyalakan galeriku. Monggo. Botol kecap. Oh, gemoy. Em dia putri. Mas Jidin, terima kasih, Mbak. Terima kasih Mas Jidin. Mas Bayu, terima kasih Mas Bayu. Kasih amin. Terus Mbak Susi Amelia, selamat bergabung Mbak Susi. Konverti kurang. Jadi kurang fit to konverti. Mas Heri kayak dulu ya. Mas Heri konverti pun saat ini pun menyala. Mal. Biar mel. Apa? Komen pong, si toko komen pong mas, renek loh cah. Tetep bro. Bu, di tetep layarnya jangan lupa, Mas Roman saya ikut. Jangan lupa ngopi Mas Roman. PK itu. Orang kerjain kita enak jalan nih mas deh. Aku gabut deh. Aku nyampe pendas mas. Tapi yuk karena live AIP. Tidak sewi. Wah, dusi Mas Teh lo kereta adus sih wong Mas Teh. Tapi koyo ngono. Wong kereta adus Mas Teh. Wong ngono wong.
Kacun kepepet kok. Aduh, tak mau lepas. Ojo kereta, galaksi, galaksi, galaksi. Kacek satu semua. Sama kelam ketek. Mas Danang istri. Aduh. Kereta, kereta. Sebelah kereta adus, gak sapaus, kereta. Galaksi. Kalimau. Itu lho, Rak. Kowe tak pikir-pikir ora malah koncone iki ben oleh akeh no ora ndi. Nareng ngekei akeh kon liyane malah mbok mbok enggak-enggaki malah mbok nyangno sing murah lho. Lah mungkin kok kowe iki yo. Sesuai adjustment. Nesta. Bangetan koncone disiksa ae ora aku ora koret ora pipis. Terima kasih Mas Roman Saikur. Koncone iki didol murah tarahan koncone iki. Mas yo bene terima kasih gelang-gelang teman-temannya. Gonggo enek-enek kreto ben adus. Bur. Gonggo Mas teh ngecuri paus adus awan-awan. Ya mu paus. Tiba no paus nggak adus lumpur nggak mau tiar. Paus berlaup lumpur baru terus kon kon anu lagi kon adus banyu ya. Kita mendukan dan kerjain. Yo senengane ngono wi mas pacar mi konconi diajar kabeh. Senengane.